warahmatullahi wabarakatuh. Sugeng enjing bocah-bocah. Kepriye kabare? Muga-muga bocah-bocah kabeh padha sehat. Amin amin ya rabbal alamin. Bocah-bocah, seperti biasa nih, sadurunge sinau, ayo ndonga dhisik ya. Mulai teko ta'awud. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Ar-Rahmanir-Rahim. Maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Rabbighfirli wa liwalidayya wa lil mu'minina amin. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatam min lisani yafqahu qawli. Subhanaka la ilma lana illa ma 'allamtana innaka antal alimul hakim. Ashhadu an la ilaha illallah wa ashhadu anna muhammadar rasulullah. Raditu billahi rabba wa bil islami dina wa bi muhammadin nabiyyan wa rasula. Rabbi zidni ilma warzuqni fahma. Shadaqallahul azim. Dina iki Ustazah karo bocah-bocah arep sinau krama inggil. Minggu wingi bocah-bocah wis mari sinau krama inggil perangai awak, mripat paningal, rambut rikma lan liya-liyane. Dina iki bocah-bocah tetep sinau krama inggil, tapi krama inggil kata kerja yang biasa dipakai, yang biasa dienggo kerja, kegiatan, kerja atau kegiatan. Contohnya mangan, mangan, dahar, ngombe, ngunjuk, moco, maos, lunga, tindak, teko, rawuh, numpak, nitih, turu, sare, mlaku, mlampah, nulis, nyerak, delok, mirsani. Ben bocah-bocah luwih apal maneh, nyanyi bareng ustazah nggih. Mangan dahar, ngombe ngunjuk, maca maos, lunga tindak, teko rawuh, numpak nitih, turu sare, mlaku mlampah, nulis nyerat, delok mirsani. Ayo padha diapalake. Alhamdulillahirabbil alamin. Sinaune wis mari. Eling nggih, yen krama inggil iku
kanggo wong sing luwih tuwa utawa sepuh. Sadurunge Ustazah akhiri, Ustazah mesti ora bosen-bosen ngelingne ojo lali salat 5 waktu, yen metu gawe masker, rajin ngresiki tangan. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.